prajurit ora segara sing dipandhikani dening Prabu Kumala. Prabu Kumala sirna margalayu ketaman ajiku Bandawasa. Saksernane Prabu Kumala kae ana wanita sing ora naripake patine kakange. Dite tendhek ora tendhek, dhuwur ora dhuwur, yen ora kleru cumbrang to kae. Cumbrang! Iya aku Joko Bandung. Kowe arep ngopo doko-doko ana tengah palagan? Kowe arep ngopo, Congkrang? Aku arep nglabuhi kakangku Prabu Kupala sing wis mbok pateni Joko Bandung. Congkrang! Ngertenono kakangmu Prabu Kupala Sekti Mahambara ora kedas bapak kalane pandhe sisane gurita. Gampang wae tak sirnakake. Apa meneh mung kowe, Congkrang? Congkrang! Kowe wong wadon paribasan mentulung kabotan Gelung, Congkrang. Perangai kejem. Perangai wangis. Aku eman yen siramu gugur ana tenging palagan. Eman ayumu Jonggrang. Mula Jonggrang. Weh becik siramu dadi garwaku wae ya Jonggrang. Aku arep mbok pundhut garwa Joko Bandung. Kuwi pancen bener Jonggrang. Kok kaya kebagusan rupamu Joko Bandung. Jonggrang. Piye? Kaya ana paribasan, bedha praja, boyong wanita. Mula ora ana liya wanita kuwi ya mung kowe Jonggrang. Jonggrang. Gelem siramu ndak boyong ning pengge, ndak dadekke garwa Prameswari, Nyokrawati, bau denda Jonggrang. Yen kaya ngono aku gelem Bandung nanging aku duweni bebono. Sliramu njaluk bebono waton ora njaluk tulune rintang lawan rembulan bakal aku tanani Jonggrang. Yen kaya ngono aku gaweke candhi cacahe 1000 wengi kudu dadi Joko Bandung. Suni langsung nyimono watose Jonggrang. Aja nganti kedisian jagone keluruk. Seniwati lan seniwati. Rewang-rewang ana gawe candhi 1000 sungi kudu dadi sedurunge jagone kluruk. Sun matek aji Bandawasa. Tatio.